Assalamualaikum, kepanggih malih karo Bu Eva ing pelajaran basa Jawa kelas 1 daring. Dina iki kita arep belajar sinau bareng babagan perangane awak. Perangane awak dalam bahasa Indonesia disebut bagian-bagian tubuh. Ayo terokno Bu Eva ya. Ing gambar iku ana loro gambare. Sing gambare ibu iku nggawe basa krama alus, sing gambare bocah sekolah nggawe basa ngoko. Ayo bocah-bocah terokne bebarengan. Rekmo, rambut, paningal, mripat, talingan, kuping, grana, irung, jangga, gulu, asta, tangan, ampeyan, sikil, palarapan, bathuk. Nah, sakwise maca, bocah-bocah ngerti apa ora kegunaane perangane awak? Coba. Tangan gunane kanggo apa? Tangan biasane dienggo nulis, dienggo nyapu, dienggo maem. Terus sikil utawa ampeyan gunane biasane tinggi apa cah? Ya bener, tinggi mlaku, tinggi melayu, tinggi bal-balan. Terus paningal utawa mripat gunane tinggi apa? Tinggo ndeleng TV, tinggi mirsani. Terus talingan iku tinggi mirengne. Talingan ki kuping ya cah, nggih mirengne. Grana ki irung. Kanggone nggih apa? Nggih mambu, nggih ngambu. Ngambu wangi, nggih ngambu ra enak. Lah terus nek tutuk utawa mulut utawa nek arani basane ngoko cangkem cah. Gunane nggih apa cah? Gunane yaiku dingge ngomong, dingge maem, ya cah? Yen sampun sinau babagan perangane awak, mula saiki ayo nembang bebarengan. Tembang iki lagune padha karo lagu Kucingku Telu ya cah, nanging iki mengko diganti lirike. Ayo, semaen banjur terokno. Mripatku loro, irungku mung siji, rambut ing sirah model potong poni. Kuping koloro, tutukku mung siji, bangir irungku mambu ganda wangi. Sakwise nembang lan sinau perangane awak, mula tugasmu dina iki yaiku ngisi. Semaen gambar ing ngisor iki banjur terangno gunane. Gambar itu gambar apa cah? Gambar tangan, gunane kanggo apa isinen ya? Terus kuwi gambar apa? Gambar sikil, gunane kanggo apa? Tulisan maneh. Sing ketelu gambare irung, gunane kanggo apa? Tulisan ya cah mengko. Sing kepapat gunane tutuk, kanggo apa? Terus yang kelima terakhir gunane kuping atau talingan mau gunane kanggo apa? Isinen ya cah. Yen lali mengko semaen maneh videone Bu Eva saka mulai awal. Engko tugase ditulis ing buku tulismu. Mengko sak wayah-wayah bukune ditumpuk dikoreksi karo Bu Eva. Ngono ya bocah-bocah. Cukup semene wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.